Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku Hani Nikmati guys ya, kali ini kameranya tak gali dewi. Mbak aku saya ngarep sah. Baun mah mbak aku telo. Lah aku ngalah mbak mbake cahyo guys ya. Wes kerek. Guys ya kali ini aku apa muter-muter mbah ning dia. Kan di sini apa? Kok nyuruh kok diingine. Allah lah. Guys ya. Mak duwi. Guruku. Wes guys ya, iki aku bakalan muter mbah ning dia iki ora roh, pokoknya tak goleki panganan sing murah tapi entuk aku. Rezeki dari Mbak Susi. Aku pakai ini guys, sampai tidur lagi makan aku ditraktir. Enggak ya kan enggak oleh. Sekolah sing apa jenenge jam-jam ya. Heeh. Moyo Bani karenan Mas Ripa. Ya, Pak. Iki guys ya sing tekok gincuku ki, gincu apa? Gincuku ki gincu Implora nomor 12, terus sing jerone tak kei nomor 11. Dadi warnane koyo warna lambe ke merah-merahan sitik ngono lah. Jadi cocok ambek wong ireng. Tapi nek wong putih yo gak cocok, kok malah koyo aliran hitam. Alami, guys. Wes guys, aku mau menuju tempat boh neng dia yang persembunyian ini. Persembunyian aku neng kamar. Wes kita menuju tempatnya. Let's go neng kira. Aku nganu guys yo mampir Mbak Romo njaluk ke lo. Masker Bu Iqbal lali gak gue ketemu baik gitu loh. Kalau baik guys yo ternyata baik gaul ya. Heeh, gaulnya delok kantene aku. Tak delok tak buka iki. Nggih, Mbah. Terima kasih nggih, Mbah. Matur nuwun ditonton. Muga bayar rezekine lancar, terus sehat selalu. Panjang umur. Kok dadine kene son delok terus ya yo. Kene le mbah. Nggih, deleme pundi ya, Mbah, deleme? Iku lho kono. Oh, mriku. Kidul, paru kidul. Lho, Mbah delok le mbah lho, pede sampean kok emoh delok kae ora masuk guys yo. Nah, malah malu mbak gaul guys dolanane HP. Heeh. Tak ndeloki ngono iki. Nek maten sapa jenenge Ndok? Vino. Nek Damis. Nggih, niki wau nggih Mbak Dok kene kula Mbak Damis. Heeh, nek maten kuwi. Terima kasih nggih Mbak. Anakku piring yo ngono iki. Nggih. Kula Mak. Nek Damis iki lho Mak iki sing tak delokmu tak kowe. Mbak ini penuh gumur. Jangan gumur lah ya. Lihat tak delok nek roh lho. Lah rupane tak iki mah. Ambek cah lanang cok. Nggih, arep mboten nderek. Les niku koncone Iqbal, Mbah. Les wau. Tekane nggih teng mriki Mbak Romo. Heeh. Monggo Mbah dolan, Mbah. Aku ora roh ngono. Lah nggih mriku peken merah. Ya kok sing dolan kene, Mbah. Iya, iya, iya. Kok Mbah iki sing ora roh ndi-ndi kok. Tapi mbak gaul, aku kalah. Cekelane HP iPhone lho. Tak delok iya nek tak delok iku. Nek iki dolan ning gone buke lah gak ya iki aku ngono. Guys. Ayo saya kita muter lagi. Oke. Kalau gak muter ya. Mbah, monggo, Mbah, nggih. Nggih. Mbak, aku pulang dulu ya. Iya toh. Ora masuk ya. Pripun, Mbah? Napa? Iki Mbah Iqbal, guys yo. Mbah mun sepuh. Mbah wis sepuh, tapi oh, arek katut aku. Nggih, lah pripun. Ala-ala. Betul apa napa, Mbah? Tak apa yo. Nggih. Mengke nek dulure sing teng anu teng adoh pengen ngertos jenengan lah nutul kene Hani Nikmah mengke nak ngertos iki baing. Oh ala rambut e ngono cantik e mbah cantik rambut e nggih iki ruwet-ruwet bae. Oh iya iya dadi aku wis katut wis katut saya mbah monggo mbah nggih niki ajeng niki melanjutkan perjalanan petualang. Matur nuwun ya Joy. Nggih, kula nggih matur suwun Mbah nggih. Ya mugo-mugo kae. Mugo-mugo cerek ya. Wes iki guys ya dadi Mbah gaul. Iki ibu e Mbak e. Mas mau kemana Mas? Kayak pejuang rupiah yo nan podo be aku. Yo Mas yo. Ayo wes ya kita berangkat. Let's go. Iki guys ya dadi ki mau wes mubeng tekan dindi ora nek kene iki. Kordok. Jajal kordok. Kok tahu? Ilmu kok gue. Ya terakhir lagi viral kok kordok. Mas kasih oke ayo jajal.
satu porsi berapa, satunya Pak? Satunya berapa, Pak? Yang mozzarella itu 10.000. Mozzarella. Karek saya 10.000. Nggih, yang sosisnya habis. Wah. Wow. Yeah. Ya, wes enggak apa-apa. Iya, enggak apa-apa. Masuk anu krondok kabeh. Iya, Le. Yang cuma 3 biji tadi udah digolong. Iya, iya. Ya udah, mantap dua. Jadi boleh diseteng cara pembuatannya, Pak? Monggo. Monggo. Jadi ini tumbas ning ngene, ngareng. Ngareng tulisannya kondo. Di kiri jalan. Oke, di dengan Bapak siapa? Indra. Bapak Indra. Oke, jadi nek nek cepu ki ya nek makanan nek kebab, nek kondo, nek tahu gejrot, nek tahu kriuk. Banyak kae sing ditukoni tim super. Apa? Es buah segar. Masa? Hey guys, ya pora, kalau idamanmu, idamanem, enggak lah, enggak zaman-zamanan. Mas kalau udah di telok no. Kalau cara membuatnya kondok mozzarella, mozzarella, mozzarella. Kayak mas. Mas. Cara pembuatannya kayak begini. Ini masih dipanaskan dulu. Amit nggih, Pak nggih. Oke, guys. Kayak jam berapa, Pak? Bukanya jam 12 siang, Mbak, sampai jam 9. Sampai jam 9. Wala wis entek lek sing sosis sampean. Berarti kita lek servis yo pake pulang gak sih? Alhamdulillah. Rame terus, Pak. Alhamdulillah. Jadi ki makanan yang viral, sedang viral di dunia maya. Mergakno iki yo, aku yo pengen. Aku yo ora tahu lagi pengen jajal. Rasanya kayak gimana gitu. Paling enak kalau itu, Mbak, kalau masih hangat, Mbak. Iya. Bisa molor. Molor-molornya gitu, Pak, ya. Ya kalau lihat di video ya kayak iki menarik perhatian gitu. Tapi rasanya kayak gimana? Nah, ini adonannya, guys. Oh, dikasih tepung panir sama itu mozzarella nih. Ngeri, Bos. Kok nek ilatung ke sewu ya mangan iki. Ya udah, ono Pak. Mungkin nak mendep ya, Mbak, Pak. Pak, enggak panas, Pak? Belum panas juga, jadi wangi, Pak. Guys, cara membuatnya kasih ke kiri. Ini ku tepung apa, Pak? Tepung terigu, ya. Tepung gula. Iya. Kasih garam sedikit. Iya. Biar ada gurih-gurihnya. Iya. Bagus. Pertama kali makan kondok, gimana rasanya? Tonton terus nanti keseruan nih makan kondok. Kayak gitu. Joss. Mantap. Pilih-pilih kan. Sausnya enak itu. Nek saus ngono kuwi dhek enak yo. Mayones bandingane mbek saus ngono kuwi. Lha tapi nek saus awak dhewe tuku ngono kuwi yo gak enak, sausnya murah. Iki kan larang. Saus larang. Del Monte. Del Monte. Mas lan bayar berapa? Yo sini. Berapa, Pak? 20.000. 20.000. Datang ke sini.
Bakul ini mau kayak receh malah seneng ya pak ya. Soalnya aku dewe ya, nenek wong tuku receh seneng. Sama bakul saling. Tapi nek gombel iki lho, waduh pusing. Gombel yang jalan. Lah yo nek kene. Ana di pareng apa ae? Sik kok. Ndelok kok. Ditumpuk gak apa-apa. Pak, makasih nggih, Pak nggih. Monggo, Pak. Nggih, monggo. Yuk, yes, yes. Pak sudah boleh di syuting sekali. Ya. Terima kasih ya, Pak ya. Ya wes kita pulang dulu. Heeh, yuk, gasken lho ya, tega ki lho ya. Selak adem ra enak. Gas ya, gas kan Oma. Di Mbak ombe ne, Mbak. Ki wes gas yo, kudu mangane anget-anget. Engko nek gak ning dadi kepangan, selak gak lho. Ngono. Mozzarella-nya gak lumer. Maunya oke enak ya sebenernya. Kayak sausnya saya gak kayak gini ya lho. Tiba lah mis. Gak tanggungan nek gendut. Guys ya, wow, ngeri guys, aku mau ke dulu 10.000 aw, enak murai. Gak tau, terus makan ini. Tidak pernah membesek lah. Bismillah merem. Mbak, enak murai. Enak lah. Aku senang. Gak tau, aku tau, bismillah merem. Gue lah tusuknya loro aja. Enggak. Kayaknya aku cengat. Ini lumer. Kone. Au. Enggak apa. Sausnya enak. Mirah. Aku ambil cuma es. Aku tak gitu. Aku tak ada. Halo. Anak. Enak yuk kristalnya ta atau iki enak ya. Besok bisa dibeliin lagi enak harus bayaran. Nanti ngiler aku. Enak kristalnya apa atau iki guys, panganan corn dog. Jajal gak diwian? Besok. Wih. Nek semua sarilane kene. Tuku eh. Nggih sosis ae. Heeh. Nak ora? Nak. Tapi tepungnya kayak terai yo ngene iki. Iya terainya nih. Kayak kurang matang ngono. Hah? Oh. Jurune ngene kok, guys. Mungkin kok tangannya itu, dia mang karek loro tok guys. Yo, yo. Sosisnya barang yo kayak enak mang nek sing sosis 5 kak. Nek iki mozzarella 10 kak. Karek loro. Apa tak ngengeh nomonyo gitu buat adek ini. Monyo. Yo kan gede. Wah enak tenan guys. Wes padan kuwi nang kono ae mantarem. Anake mari yo bakul siji tok, Mas. Dadi aku. Nyang gak njaluk. Karek kok yo. Apa ni? Wes. Wes kasih yo dak wis menan, Mang. Kasih lu wane. Keliling-liling. Boleh panganan ekor. Jangan lupa di subscribe, di lonceng, dan like, komen, dan subscribe. Jangan lupa di share sebanyak-banyaknya. Iklan aja di skip besok gantian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Randi di Trane yang senen di Youtube. Yang lihat di Let's go, dadah.